Selamat pagi Intan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten bayi. Iya nek apa minyak tak ocene. Kowe kan juga peso sehat ya. Aduh. Ojo sambat to, Duk. Loro kabeh. Duh. Bonceng. Anu lagi apa jenenge? Ngono kuwi lho pemirsa lagi Bulanan. berhalangan. Kok tak sapa nang iki? Nah, hari ini Intan Arab dijak Mbak Indah. Mbak Grup Sriwikutil jalan-jalan. Mbok mau Dek Dewi kok ngomong ini. Intan gawani klambi sing rondok kandel, Mbak. Ndene kan ono jejak apa? Slenden. Soale ning Jamus ki adem. Yo jamus. Jamus Ibu yo ora ngerti ya, Duk. Paling yo daerah ndi yo? Daerah Magetan atau Ngawi nggih atau deket Sarangan nggih. Saya belum pernah naik Jamus, naik Sarangan sampun. Kenapa Mbak Indah tidak nyewa elep? Bukannya piye-piye nggih pemirsa, karena ini khusus untuk mbak-mbak cewek saja. Berarti nek pamane cuma Mbak Indah, Mbak Jess, Mbak Lupi, Mbak Lina, Intan, Salwa, Repa, 7 orang, terus nyewa elep, lah yo terus glundang-glanding to pemirsa. Insya Allah nanti ada saatnya, jadi Mbak Indah karo Mas Dimas, nek wis tiba saatnya nanti insya Allah jalan-jalan lagi bersama keluarga. Insya Allah nek waktune pemirsa iki kan waktu untuk Gawe konten Mbak Indah. iya maksudnya waktu untuk jalan-jalan dengan tim ya Nduk ya. Iki Mas Dio sing entuk rezeki. Nendi? Entuk rezeki kok ya. Dulure Mbah Dami, Ding. Tak tekono Dek Dewi, dulure Mbah Dami sapa iki? Kuwi lho Mbak sing anu putune sampean wingi bar kokono kuwi lho sing ibuke kuwi kancaku. Oh iya, aku ngono. Kok menyok aku pemirsa. Emang salah wis ditulang. Mama. Benar sih. Harus ditulang. Iya. Intan mam dewi lah ya berarti ya. Sik ya sabar ya. Menune njaluk apa? Sambil penyet. Sambel penyet ae. Ambek ndok wis. Wis ngono. Gak usah pedes-pedes ya, Duk ya. Ndak usah. Abune Mbak Sri serang-serang. Palingan Masak, Mbak. Paling gawekno sarapan gujan. Apa sekolah ya? Sekolah ning Gadu. Mbak godhog, Mbak, nggo Pak Silong. Kok aku ya anu apa jenenge? Segerane koe pemirsa. Iki digawe bubur menyok yo enak. Iki lagi emek iki pemirsa dadine walah jos iki menyok. Enak lemai. Iya. Bah, bayi ketoknya telepon ya, Dok ya. Bek bakung. Tak gawani jaket, Dok. Jaket em kene ndi le? Jaket mama muda. Ora enek mamah muda. Jaket anak muda kok men mamah muda e. Anak-anak muda Iya, kok ndi kae? Aku iki Roy. Iya. Aku ngingeti iku dikekek mak jane sebelah kiri. Sebelah kiri, ya enggak tak golek. Iya. Wah, glundung rono kok diresiki. Lagi njabut dadine walah. Jos tenan iki, empuk. Digawe dog gluduk, ya enak. Digawe utri.
moto kebo. Heeh. Ya enak. Heeh. Karek sing ngolah. Oh, karek sing ngolah dadi apa iki enak iki. Dadi kerupuk. Heeh. Kerupuk rambak senenganmu ya, Dok ya. Heeh. Godhogno Mbak ya, kok aku iku teri ya. Gede-gede Dok belah. Bosok iki. Iya iki sing iki bosok iki. Sing bosok yang kok jenenge Dok. Atine sawenenge mesti. Heeh. Subuh tangi sih. Wah, gitu ya. Subuh wis tawangi wersangi semi jeding. Heeh. Lampu-lampu dipowateni. Ambek nelesi klambi. Lambine ndung ditowelesi. Iya. Atine saweneng. Sawenenge ya ketap. Wawa. Ketap kedip. Tandang turu tandes bengi. Wis cerita. Bu, sesuk aku berjalan-jalan, Bu. Iya. Yang Zamanku dek kae. Kok zamanku pas yang SD. kok nek tak tinggal gawe konten apa? Ya paling kontennya ya konten apa, Nduk? Nyuting Pak Silong, gawe mbuh masakan apa. Paling wis ngono kuwi ta, Nduk. Apa? Mbek bayi, mbek bunda. Kan bunda mbek ibu ning omah. Ndek maki bunda ngomong ngene. Mbak gawe bubur sayur no lho Mbak, tapi aja nganggo bayam. Nganggone dong kelor. Iya. Aku dirambano kelor bayi jek telepon kok. Wis tolong pateni sik, Dak. Kudune di sandaran. Sedang sandaran. Amin. Iya, hati-hati ya. Hati-hati. Sarapan pemirsa. Nah, Ayo, iya. ayo kok. Ayo Lady, Bu. Iki lho ngadai. Ngadai iki. Ngadai tahu. Kok tangane ya wis tak ubah pemirsa nek nganggo apa jenenge? Ngadai tahu pemirsa. Minumnya ndek rono, Dok. Aku tak iseni ning. Iya. Wis ngadai iki lho pemirsa, ngadai tahu isi. Tahu isi. Ya kok diadai dhewe to, belajar nyiapno dhewe. Sing mbok butuhke apa? Sikat gigi. Iya. Maksudnya kan segala keperluan Intan disiapkan sendiri, ya dong. Enak sikat gigi, terus Pepsodent, terus apa ya kuwi? Apa kuwi, Dok? Kelek iki apa? Rasa nganggo sepatu lho opo? Terserah Intan kok nganggo sepatu, Hmm. apa nganggo sandal. Repa nyanyi apa nih? Enak gak? Dikunyah loh ya. Sampai dia pemirsa. Iya, kanggo klambi yang mana, Dok? Copel. Copelan. Enggak itu nganggo coklat. Oh. Ini namanya Intan Bareng ngarani dinggo neh. barenggo klambi diumbah garing langsung dinggo. Ora Intan nek ngarani klambi, terus kok njaba niku lho jenenge outdoor sampean. Outer. Iya outer. Kuwi jarene klambi mamah muda jare. Mungkin sing dimaksud Intan nih baju anak muda, mungkin ngono. Sidik-sidik to sambil ben gak pedesen. Nek ketoke bunda ya wis ndulang Salwa, ndulang Repa ketoke. Intan rasa didulang ibu ya. Nek pas pengen manja ngono ketoke dulang. Nek lagi gak pengen manja ya mam dhewe ya, Dek. Sidik-sidik nek sambil pedes ku mah tak
Pedes. Aku tuku sabun nang Mbah Sisah aku bar iki. Sabune telas ah. Kan aku nekono kan kok mandi nganggo sabun. Anduke mbuh ning diparake. Ini kan dari lemari sana sing dibongkar-bongkar dipindahi rene kan keluar diblekno kabeh pemirsa. Wis gak ngerti iki panggone anduk, panggone anu wis pokoke umpel-umpel di siji. Wis pokoke asal diblek-blekno wae karo Maja sok men ditotone, Mbak. Gak apa-apa, Mak. Soalnya kan wis dibongkar lemari-lemari dirowesiin aja. Kenapa nduk saiki nek mangan nek gak iso koyo kae? Tak pamai. Ya bener, nek biasanya kan nek mam cepet cecet dadi begitu di maem ora di kunyah. Dadi cepet saiki tak kandhani nduk ngesakno ususe. Alon-alon gak apa-apa, sing penting dikunyah. Eman-eman ususe aku ki ngono. Nah, dadi pelan-pelan. Aneh. Iya. Eman-eman ususe nek gak kok. Ya wis sambelnya jembuk mam ket mau aku krungu suara Mboten. kaya ulo gak usah dimam disingkirno ae sambelnya rada rono. Nah, wis gak usah dimam ambek telur ambek tempe ae. Soalnya perjalanan kondang perute gak penak ning dalan nek mam pedes. Ya salah nyuwun mang. Dia dijak gak gelem mak marai. Oh iya Mas Dian nek taruh kono sik Mas Dian iki nyekliki. GG taruh kono Mas Dian. Makasih Mas Dian. Dia dijak gak gelem ya, Bu. Bukane gak gelem, dia cek masuk sekolah. Lah nek Jumat sore, Jumat jam 5, iku bisa. Biasanya Mas Dio kan pulangnya jam 4. Soalnya kan berangkatnya hari ini, Dio kan sekolah, Dok. Terus sampai naik kelas 3 wae. Kayak aku. Intan wis selesai sekolahnya. Wis yang tak goreng. Kok tak syuting nek budal ke persiapane piye? Putri kembang Klemot. Klemotnya sing apa uripe ning pinggir kali lho pemirsa. Wis pokoknya jenengan nek mau bikin tahu isi, mau disuguhkan ke siapapun biar lebih higienis pakai sarung tangan yang plastik ya pemirsa. Pokoknya nek ini sekiranya menurut jenengan tuh gak higienis nggih, mohon maaf. Memang tanganku kanan kiri nggih sampun tak cuci nggih ngeten. Melotok ya pemirsa. Iki maem sendiri ya pemirsa. Ini kan memberikan contoh edukasi yang bagus kan. Pakai sarung tangan, pakai apa itu ki tak umbah tanganku. Pokoknya jenengan tidak berkenan melihat video ini nggih kami mohon maaf nggih yang sebesar-besarnya. Wes iki petak goreng. Terus karek goreng sreng. Wis. Enak. Iya. Enak, Dok. Alhamdulillah lah. Langsung dicokot ora usah mbok tarik-tarik nganggo sendok ngono. Kesuwen kok. Enak. Iya, ayo mau pamitan bayi pemirsa. Sik Ibu enteni, Dok. Bayi kudungan. Bayi kudungan apa belum? Memang sekesuk iki wis walah. Bayi putune ajeng pamitan bayi. Iya. Sabar toh, Dok Tan. Mau pamitan bayi, badhe pamitan. Iya. Sudah pamit bayi. Saya Salim. Salim bayi. Salim. Intan mau? Ayo Nek, sing pinter ya, gak boleh nakal, gak boleh rewel ya, sing pinter ya. Nek sekali Mbak Indah nurut, kanan Popong nurut, Wawan nurut.
ambek Mbak Sri Kutil ya nurut, Nurut. sing pinter ya. Nggih. Wah, anak-anak aku Tapi sangat- Ibu tak tinggal sing nangis ya. ora dijak piye Piye iki ora lek iki aku karo bayi gek konten mbek bayi. Ibu kan anak Pak Silong. Iya. Nek mbok tinggal piye? Iya betul. Ya udah yuk berangkat riyen bayi. Berangkat biyen Mbak Ayi. Alah. ya. Hmm. Ya wis. Madhep rene outfit Intan. Wah, iki jenenge Ayi. Heh? Ayu wis dahar. Wis dikai Ampun. mangan telo. telo. Nggih. wis. Tesik kathah jerit Dewi engko iso mbok goreng Mbak awan-awan dibumbu ngoten. Monggo Mbah Yi. Anak muda anu kuwi jarene. Persiapane berangkat. Rene tak foto sik, Dek. Nah, tasnya digawa. Soalnya gue jaket guys. Iya. Iya, nggo jaket, guys, soalnya adem. Udah berangkat. Ya, hati-hati ya, Dek ya. Berangkat ya, Mbok. Iya, hati-hati, Nok. Gak sampean video, Dek? Sampean gak gue HP? Oh. Sawah jamnya apa Mbak? Iya. Aku pengen. Iya. Neng dilen, Dok. Keranjang biru apa keranjang apa? Iya. Sesuk ya. Insyaallah. Insyaallah. Nggih pokoke muni insyaallah ngono ae wae kok gak digudaki terus. Adek apik meneh Dik kembangnya sampean, Dek. Sandalnya api sama. Iya. Dekne kan adem. Kok nggenku tak leane, Dik. Tak les. Sawah ya. Iya. Wae kan apa iklan. Apa iklan wae. Dimanapun berada iklan. Sandal, Dok. Iklan. Sandal. Kayak sepatunya nyaman. Nyaman kok. Iki apike. Apik. Iya, kuwi wae cah kuwi. Gak apa-apa mbak membantu mempromosikan toh, Nduk. Dadah, dadah internet. Ya. Ya hati-hati Tan, Intan. Dadah, salim tadi. Ya, Nduk, hati-hati ya sayangku ya. Dadah. Bunda mau nyemprot ini loh pemirsa. Nyemprot. Ayah. Ayah Diyu, ayah Pak O. Hati-hati. Iya wis sekarep lewat kono kena, lewat kene kena. Hati-hati, Duk. Heeh. Rasane wis keluar. Wis Kenapa ambek apa ya? iPhone ambek WM. Intan carry pora kuwi mang. Dadah wis. Wis pemirsa nggih, demikian persiapan mau diajak jalan-jalan Mbak Yune bersama Sri Kutil. Semoga perjalanan lancar, selamat sampai tujuan. Sehat kabeh, lancar semuanya. Dadah. Dadah, Mbak. Iya, Nduk. Ya. Misi siap untuk diwalik ya. Monggo, monggo. Tahu isi kriuk. Diolah dengan senyum ya pemirsa. Mari kita coba. Udah saatnya wis mbok toto, wis jos gandos ki mang bayi yo wis tak jupukno. Ngono lho iki sing untuk berdua. Mubeng tahu. Biasanya nek sawah, nek repa, nek Bio, bio. Badiyu, Intan, Mbah di lagi dijak Healing. ayo Dek, wong loro wae Dek. Kita ya healingnya mangan tahu. Mangan tahu ngene kok kon gak lemu piye. Akhirnya Dek mangan. Kengko yo tak sekso neh pemirsa, ape tak gawekno bubur sayur tapi ora nganggo bayem pemirsa. Nganggo godhong kelor. Kok Mbah tak sotingi. Nganggo dong kelor. Godhong kelor sing ki aku merasa kayak jadi Dek. Iki adem Mbak, soal tak ini. Iya. Nah, sing gorengan pertama. Sudah Biasanya tambah wortel, kol, karo daun bawang. Tahu, nek enek sing aran tahu bruntak. Ya, daerah ndi ki tahu bruntak.
Tahu berontak kan ketokan jerone tiga irisan lombok, Dek. Enggak, tahu ini berontak. Nggak tahu susur. Enak kan Mbak? Mbak tahu ini. Nek sing gedhe ngene iki enake ning Mbah Tajab, Dek. Mbak Tani, Mbak Nana aku kudu pesen nek Mbah Tajab mesti ono. Nek biyen pas zaman aku neng Minahasa ya. Kan maksudnya nek tahu. Ahune kan arep beli tahu sing goreng dhewe. Enggak ada yang jualan kayak ngene tahu gorengan itu enggak ada. Yang kono gak enak, Dek. Enak. Nah, ini aku nggak tahu sih. Misalnya pengennya anu ya, goreng sih, penadem sih dong. Soalnya panas-panas diisi kan yo. Nek goreng dhewe to, Dek, kuwi ora minyake ora akeh, ora iso opong ngono kuwi lho. Makanya kalau goreng suwi, Mbak. Minyaknya akeh ya. Suwi. Baru. Terus engko aku teko Intan kok gue pengen ngonten apa ya biasa lah targetku yang bayi Bunda Udah mau kancane ya kita. karena iki Dek pemirsa Kok paling nenek macah nyel macah. Maja hari ini anu Macah sibuk ya. Sibuk. Tapi kan paling kok yo koyo diingine nek sore wis selesai to. jam 4 wis bar. Bar iki aku tak gawe bubur sayur godhong kewan pemirsa bar iki. Lah piye? Loh bature iki Dek Bunda karo bayi enek Pak Silo wis kuwi sing tak syuting wis beru-beru kuwi ae. Gua melanjutkan kae Dek, melanjutkan dari misi Mbak Allah ngenteni Makjah. Mbak pokoknya aku lockdown aku tak jak nyecep. Oh iya, apa ini? Meroto. Oke pun pemirsa, makasih ya Dek Dewi sama hari ini full tak budaki. Gak apa-apa. Pentrayo balane urip apa yang udah ke sapa? Lah sampe kene tinggali HP kos sitok. Ora kok kabeh. Wis ben ora apa-apa. Ben ngonten cah-cah ben ngonten kok dhek ngonten budaki kelinci, budaki bakul rujak kan. Lah Mbak Jessica iki pengen telepon tak rungokno. Iku lho Dik ning ndi ngono, engko iso mangani kelinci, iso mangani wedhus. Mangani wedhus rasa dadel, lalu mending Nggone Mak Simi enak. Dijak kinarat sik nggone Mak Simi aku kan ngono. Aduh yo. Ya Dek, Pak Ojo kono Dek. Iya wis. Ya pun pemirsa demikian nggih konten pagi ini, tunggu dino yang terbaik untuk jalan semua yang sakit muka dan pani sembuh. Amin. Panjang garis doa semoga nanti diberikan omongan yang saleh-salehah. Untuk Mbak Indah dan juga grupnya, Mbak Sri Kutil, Nenek Pawa, Nenek Intene, Nenek Kinara, paling selamat sehat. Oh iya Mbak Lina lali. Mbak Lina, muga-muga perjalanannya lancar sampai grupnya kan saya tak anu ya Mbak Jessica kan di depan. Iya. Mbak Indah Mbak Kinara. Tengah sapa? Biasanya Nek Intan senana mesti ning mburi. Mesti Mbak Lupi, Mbak Lupi, Lina, karo Repa. Mbak Le. Terus nek mburi Sama karo Inten biasanya ngono. Nggih pun pemirsa. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ora iso lolos dina iki. Dina iki ra iso lolos. Bar iki tak godaki neh bubur sayur.